Mak info Prapatan Karangtengah Kota Blitar lah. Dadi iki aku kulon mengetan lah. Bar Prapatan Karangtengah lek mengetan memasuki perbatasan iki, memasuki wilayah Kabupaten Blitar. Lah kene iki desane Desa Kuningan, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar. Ya lek salah ya minta maaf. Sampeyan wis tau apa urung lihat kene iki? Kira-kira wis tau mergane kene dalan jurusan lek menuju ning Kota Blitar. Dadi teko perbatasan kuwi mang sampai teko perbatasan Gabrang, mergane Tani Desa Kuningan Gabrang to, Mak. Kuwi ora patek adoh, mek cedhek paling sekilo lae. Dadi Desa Kuningan melebar ngidul mengalor santek teko kulone Papungan kono lho, Mak. Dadi ya wis ngene iki, krana iki dalan provinsi, dalan nasional, dadi dalane ya ses. Ya wis, Mak, ya info seputar Desa Papungan.